Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kunjungan dan ngarsanipun para bini sesepuh ingkang tansah kita bekten. Kunjungan dan ngarsanipun para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panembah ingkang tansah kita bekten. Kunjungan dan ngarsanipun para tamu kakung semana putri ingkang dahat kinurmatan. Boten kata lumpen ugi kadang warda muda ingkang bagya mulya. Malikipun kunjuk tumateng panjenenganipun Bapak Tugiman dalah panjenenganipun Bapak Eko Mujiono sarjana ilmu politik ingkang tansah kinurmatan. Saderengipun nyuwun pangapunten ingkang ageng awit kawula cumantaka ngadeg wonten ngarsa jengandika sami. Boten ateges ngirangi tata trep sila hananging ngengeti kawontenan ingkang makaten. Kemareng sumole ngatur kempil kamardikan panjenengan sami ingkang kalanipun saweg sekeca wawan pangandikan. Pada mongjatiripun kula matur monggo-monggo sesarengan kawula dherekaken ngunjukaken ros puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan sami tansah pinaringan rahmat hidayah tuwinipun katiti wonten ing dangan siang punika. Kita sami saged silaturahim sapejagong wonten dalemipun Bapak Tugiman ing jeponan ngriki kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Eko Mujiono ingkang tansah kinurmatan. Kula minangka suli salira saking panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian bilih saking keparingipun kala diranggenah matur wonten ngarsa jengandika sami. Menggahatur ingkang ongkos pindah panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian ngaturaken salam taklim mugi kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Wagiman sekalian kanthi pangandikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menggahatur ingkang angka kalih kawula aturaken calon pinanganten jalu saha penganten putri noninjipun Bagus Wahyu Utomo atmaja jalu panjenenganipun Bapak Tugiman dalah Diah Ayu Roro Deni Kurnia Afifah atmaja putri panjenenganipun Bapak Mulyono. Kawula aturaken dumateng panjenengan mugi winisuda miturut adat widi widana ingkang lumampah wonten ing ngriki. Menggahatur ingkang angka 3 pisuhan kula ing ngriki dene panjenenganipun Bapak Mulyadi kinantenan talining katresnan ingkang awujud angsul-angsul makaten pramila mugi sedaya kala wau hangraketaken hanggenipun sami bebesanan antawisipun Bapak Tugiman dalah panjenenganipun Bapak Mulyadi. Ingkang angka sekawan ing mbok bilih pasamuan ing siang punika sampun paripurna. Kula sarombongan pengarak penganten sekalian nyuwun pamit badhe wangsul wonten gubukipun piyambak-piyambak. Wasana minangka pepet puput pepuntening atur bebilih anggen kala ngaturaken taksih kathah cicir cewet kuciwaning ngatur boten meranani anggen kula matur gajarak cupeting nalar kedunge pamanggih
Kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumudring sih samudra pangaksami. Agur kalambillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun martunun.